mana selfie ini deh, ini buat aneh jenenge sapa fil? Jenenge sapa? Jenenge sapa di nganu? Jenenge di buburake abang. Jenengane Hendro fil. Oh, ora bener ya fil. Gelem fil. Isin no fil. Nembe gelem kok. Lah kono arek mamak. Main suket-suket piye? Kepala. Padahal melaku ya. Ya, oh jenenge. Apa seram? Nah, kita bisa diprediksi. Isin ini madepi rene mau madepi rono. Muni kok bil? Jal, sing seru muni ora. Yen pak nang kae kok ora kok ora. Ora isin nggih, Bil. Mayar banget ya anu nih kayak bulu nih. Mana film, mana film? Fil, kon mainan Fil. Lamong, sampe nyorono pohnya dewek yo. Yo, rasik Budi karo Isan ora. Anu ora nang omah, anu koncone kan iso guyon-guyon ngono kan. Ya paling ora kan cah loro njur ketambahan nyong. Nek dewek ya arek kelong, iki kurang ngono. Eh gelem Fil. Koncone kan iso guyu-guyu. Oh, ada bro, saya ngomong sama pohon jodoh tadi lo lancar, tapi jodoh siswi jodoh kurang bayar ya wis. Jadi itu kuning. Wih enak banget kayak neling mangan gue. Nganu sih, seger be, sayuran deh. Doyan ya, apa ya? Doyan, kayak ini sih doyan mbak. Saya nggak beli fardu ya, tiba-tiba nilang gue kayak